budaya ijil saking desa jaraan tolong aku ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestari ya kabudayan kita cipta budaya jaranan cipta budaya ijil saking desa jaraan tolong agung ingkang dipunpimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestari yo kabudaya kita cipta budaya kita. Jaraan tolong agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestari yo kabudayan kita cipta budaya kita. Warga jaranan cipta budaya mijil saking desa jaraan tolong agung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Isbandi mugi lestari yo kabudaya kita cipta budaya kita. Asik masih bersama cipta budaya Bukan pulang agung ya. Budaya kita cipta budaya bangsa. Ya gir mula padha sing ati-ati waspada no para satriya satriya lan ugi Srikandi cipta budaya moga tansah mangya rahayu rahayu kalis ing sambi kala cipta budaya no mas ayo kira